aku bakal minta seraya tegese njaluk tulung. Nggih kakangku. Menawa ingin dados sedyanipun kakangku tertamtu kula tuturi hanggayani. Tegese menawi kula saged sabiyantu dumateng lakasipun kang sarta sedyanipun kakangku Banowati. Tertamtu badhe kula sembadani kakangku. Dina samengko kamruhanana. Kamruhanana. Arjuna, kowe kuwi duwe ponakan lanang sing jenenge Lesmana Mandra Kumara. Ingkang wiwit biyen nganti saiki saben-saben ngayonke wong wadon, saben-saben pengin dhawuh kelawan sipating manungsa, wiwit gagar-wigar tanpa karya gagal total. Monggo kowe ngerti dhewe to. Umure ponakanmu ya anakku sing Lesmana Mandra Kumara wis 30 nyatane rung entuk jodoh. Terus Lesmana Mandra Kumara iki bocahe lumuh. Kok adus kowe ora gelem mung raup kowe ora gelem. Bendina iki kok dolanan piranti ngegem bae. Nganti tidak jagongan karo kancane iki ora gathuk. Lesmana Mandra Kumara Muladoh jodone kancane wae wis duwe anak siji loro. Nek wis ngomong Mandra Kumara, bendina mung ngeloni HP wae. Mandra Kumara rambutnya gagah ya. Iya. Kula dina sampeyan banding iki kaos. Oke. Jelas Mandra Kumara kuwi kapan sih maning-maning yo. Aku njaluk tulung lawan jeneng sira Arjuna. Mergo bolak-balik manembah mangaping-aping njaluk tulung lawan mate sing kuwi berawan dono nepati kalma Barusema. Yo anake kasembagan ora nate sing jarane kasih. Kula dina samengko apa kira-kira Arjuna sagung bantu supaya ponakan Lesmana Mandra Kumara kuwi entuk jodoh inggih kakangku. Sampai mawon rindik sono gintik lari basanipun dosa dosa gantung dimatang lakasipun kakangku matur sangat yang estri kanji jodohipun pun Lesmana Mandra Kumara ajeng sinten ingin dados ganti langit mawa. Lesmana pengen rabi kalawan bocah gunung sareng pertapan Cemara Gandhing amadane sak penemban dewan Jayeng Sabda sing jenenge Endang Jayeng Resmi Arjuna. Minyat nang kalan nyelang pandangan Memang mereka kasar lan pajare mongso katiriko Ora saking kenawa amadane penemban begawan Jayeng Sabda sing jenenge Jayeng Resmi. Maka kaya mengko Arjuna. Iki kakangku. Kakangku wae iso bojo akeh kowe. Sing ora ndak kuwi jenenge sira. Yang Arjuna itu bisa masuk badan. Sendiri sangat tahu. Aku pengen tunggu kabar. Apa jeneng sira Arjuna bangkit boyong Jayeng Resmi kanggo bojone. Tampani kabar ya. Iya, Pak. Sing mandi sore.
sing budidayane kowe, sing usahane kowe. Mesti bisa kelakon, bisa ngasih itu bisa. Iya, bisa. Jaluk apa tak turuti? Iya, Bu. Yo kesel. Tangan itu jaluk apa? Iya, Bu. Kuari nanti mulai negari nasi kok tertantu mulai dari boyo pun jaya resmi kanggi utro matu kakang bu putus ngomong bu ojo ngaku sih boten kakang bu wis pedok tuwae wis padha sing kowe kok malah ganteng kowe Dono kula Arjuna opo gitu sampean boten kelingan to mesine panjenengan niku ajeng pundi sampean nyandi aku bakal sumusul anakku Bambang Pisang gede niku nggih pengen rabi lawan Jaya Resmi lah nek niki mengke sampeyan ngeboti karo semana mondok tegese sampeyan badhe ndakake karepe Bambang Pisang Gede sing wis kobro beritane wis sumebar yen to Pisang Gede pengen rabi lawan Jaya alamane tak sodok ngrasa ana mandro oleh bose nesu aja manusia kok ayo